ngertak rasaning kaum seni Ponorogo gorok-gorok pit ineng ora iso adis oh iyo iyo moga-moga wabah Covid 19 nang minggat sanga bumi Ponorogo ben pelaku seni sing ana wilayah Ponorogo iso ngebor iya nyuwun pandonganing sedulur sesepuh ingkang rawuh mriki amin amin ya robbal alamin ah. Aja lali Mas Redinggo ya lur. Awake dhewe rengket. Ora ngerti kanan kirine awake dhewe. Sing dina iki jane ya kur suhune mundhak. Nek awake dhewe kudu jaga-jaga ya lur. Maskere ya dinggo ya lur. Woi. Kebolehanmu ya, dong ano.
Tos, langsung atraksi Tos. Gak bare serampat jatil. Tos, ayo Tos. Ayo Tos, tanjane yer. Tos. Ayo, gisul, siap joget gisul.